Bocah. Kira oleh THR nggih wong tani. Biasane yo rame wong kerja-kerja padha mulih. Reneng. Oleh sange niki. Banget. Abote kahanane uripku kudu nandang loro dipandang sesisih mata. Gerak, bro. Pakani, bro. Gerak, bro. Oh, lho, badokan cekek ngono. Nyoh lho, badokno. Gerak, ora ngrasakno wong kesel-kesel iki lah. Didol ra payu. Hei, ngapain no? Oh, Pak. Tak ngaret aku. Ayo, Cuk, mabar, Cuk. Oh, boleh. Sel. Kan event anyar iki. Ayo. Bik ora kanggo ngene iki lho, Cur. Jare tak mau diamond. Ayo. Ayo wis Tak diamond ya. Apa wis kono? Mabar ngono ayo. Paten metu THR kok. Bodoh ya. Diamond tuh wis. Aduh, parkir. Parkir lho, Bro. Gaya wong anyar. Cuk nere. Ayo. Gono. Alon. Kondi, Cuk, motor mau anyar dasuk ngenyek wong kowe. Kimeng jak pakku tuk motor. Wah, gaya no we. Dia makai kata iki. Akeh duit pakku. Wah, gua ya. Duit pak makel. Tuku motor lanang tergodi. Wis nang motor. Buka gamku. Ayo, Dir. Tenio kok tambu kape. Wis, ayo. Nama pucuk. Aku bertuku diamond. Ayo cuk, serang cuk. Ayo. Serang dhuwur cuk. Ngisor. Tenang cuk, kowe. Solo rank. Wah. Kau pemarat. Kailo ya Allah. Lah, ngecana meranti pergawean apa saru? Ilih mleret yo mlarat yo. Lele, ceramah ae. Ngos gek ini. Kok mlarat? Terus nek tengi. Rono. Ala orang kismin nang kono. Aduh we. Aduh saliwat kines. Ora lah. Wedhus kono nek kandang tak adol lagi nuku-nuku kowe iso. Rasa sombong we. Lah wedhus telu kok pamer obeng apa ngono. Pakku semolang wedhus tak mbrek ora pamer. Cuk, jadi ya. Wedhus kok pamer. Aku diintan ora pamer. Intan sapa to? Yo intan berlian to. Kalau nang lemari tak di bak berkat. Pitu sih, tenane, Cuk. Aku ora uro lah, Cuk. Ya tenan kuwi, aku ora ndiduk. Rasane we, resemat semacam tak bacok gulu piye. Macem-maceman titeni we, nek aku sukses. Oh, tak tuku rai-rai 6. Ih, bidimi. Ora ngurusi cocote wong-wong iki. Bondo wong gerang banggakno. Ngarit telateni nek pokok golek kerjaan sing pinuk sukses diteni ke cah-cah kae dadi apa rae. Penggawean nganggur, ngopi cangkruk rokokan, dolan HP ngono tapi sukses. Teni. nasibku. Ya biyen sugih sik ki melarat. Bintang belianku cepet colong wong.
wis bangkrut. Penggawean karek ngorat ngaret aja iki. Kesopo kae? Lali aku. Arek koyo sing tau tak nek kae. Sik kene mah rapi. Ketok sugih. Lah tak iya. Perengganan saiki ngarit. Kowe iki mangkane to. Biyen iki rasa ngenyeki wong. Lah saiki gak ora saiki. Aku ki lho saiki dadi apa? Delok aku delok. Kowe rene apa-apane lho nyeh. Rene tak dhuwitnya, tak dhuwit. Rene. Tapi bang ya. Waduh perek. Pecel desem. Biyen aku suwun Mas mau kelangan iki sing kelingan. Enak mandi. Usah yen sugih Pak Pumulang wedhuse pirang-pirang. Pancen wedhuse bongkot diracuni wong. Ya Allah, ya Allah. Kayak tunggalis cah kono meng. Saya kata tadi gelandangan deh. Ya Allah. Hei. Apa nih, Luk? Opo gak ada rame sik. Opo kae? Ada maca rek. Oh, maca sing tapi kenal aku. Kayak kok sing bocah tak nyek kae aku. Sat. Urcuk. Pak Mulang kan ndi saiki ya dadi gelandangan amen wae. Nah, tengah aku tidur Pak kok mulang biyen ki. Piye-piye kabare pambe kok dadi saiki dadi gelandangan ngono saiki. Bangeten. Sopo? Mengane ta jeng nyeki. Yo ngono ki oleh lem. Rasakno e. Penak pra dadi wong ra duwe. Makane biyen rasa nyeki. Kira aku ngene. Haha. Wis, Mbah. Kayo aku rung mangan lho 4 dino. Sedekah. Sik. Tak cupone duit santai. Sedekahnya lho duitnya. Tapi bohong ya. Ya Allah. Rasana to. Mangkane to. Biyen rasa ngenyai wong, saiki kene dadi sukses e. Padha njaluk sepuro, padha njaluk sedekah. Ah, turu. Tuh kayak dibayar. Assalamualaikum. Monggo Pak, saya kelasnya. Nuwun sumbangane. Sumbangan. Duh. Kok tahu tumun. Saya kelasnya Pak. Kok kenal das-dasane. Tak nyanyi di piyen kae. Lah, iki kowe nih. Saiki dadi ngemis niki wae. Ya Allah, bangetan. Aja dek-dek omahku. Ketularan melarat ku anjir. Ya Allah. Bangsat. Kami segenap kru Febri Mopean mengucapkan minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Jangan lupa Like, komen, subscribe, cuk.